Gawe cemilan saka kulit lumpia. Halo Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku ameh gawe cemilan gampang Bolo, bahane simpel banget. Iki cepake kulit lumpia, bar kuwi didelehi glepung sing wis dicairke, dioleske nang dhuwure lumpiane ya, bar kuwi engko terus digulung-gulung ya. Nak wis digulungi ngene iki, bar kuwi diiris cilik-cilik ya, diiris tipis-tipis, aja terlalu kandel banget. Kurang luwih bentuke ngene iki nak wis diirisi. Bar kuwi cepake wajane sing dienggo goreng kulit lumpiane iki. Banjur lebokke lenga seliter ora sithik wae sak cukupe. Nak wis panas iki banjur digoreng kulit lumpiane mau sithik-sithik ae aja kakean engko ndak matenge ra rata. Aja lali dikong-srang-srang diwolak-walik ben ora gosong ya. Kurang luwih bentukane ngene iki nek wis digoreng rada kecoklatan ngene iki ya. Banjur dilebokke bumbu kesehatane iki. Bumbune rasane balado. Iki diratake sik kabeh. Bar kuwi ditutupi piring terus diocok-ocok nganti bumbune rata kabeh. Nah, iki bentukane nek wis rata kabeh bumbune rupane dadi oren-orenan ngene iki. Iki tinggal nunggu adem sih ben ora mlempem nak dilebokke lodong. Nak kowe seneng rasa apa lur? Iki dilodongi ya patut ya toh. Bar kuwi tinggal dicemil. Ngono ae ya Bolo. Assalamualaikum.